Is, main is. Ayo. Dan kopi sih, Dik. Aku kopi ireng pahit. Aku kopi ireng legi. Sandra. Wes kita ora nambah. Mbak, pesen kopi telu le siji pahit. Ya. Iki akeh men coy. Kuwi lho, cuk. Salah ngomong ngono kuwi, saru. Yes, kartu garis titik. Mbak Bune aku le menang. Iya. Enak. Aku. Iki biru to? Biru toh? Heeh. Main dik. Kuwi dik. Nggih, makasih, Mbak. Siapa ini? Li. Siapa main lagi? Is, dik main dik. Wes jiko. Wes. Enak, apa lah? Udah gue. Oh. Sama. Iki main. Jangan atau aku? Halo Farel. Iya Farel. Dep, halo Farel. Rel, napa nih ngono Rel? Alah, nyat kurene ngisi Kelas bucu mah. Merah. Merah Emang ya. gitu juga sih. Lur. Ya wes. Ya lah. Oh, ngira. Omah kita. Aku toh? Wah, tak Iya. kira pacarmu. Kowe iki sing asline aku kok le. Sorry, bos, kan bercindi. Mbok yo coba pertara mbok golek-golek cewek kono, urip kok datar minta di pacar. Apa jangan-jangan Farel orang laku ya? Ah, cerawat. Mbak, kopi siji. Lagi siapa boleh main aku kan? Itu ya. No game. Wes kene ayo lah main. Kene. Ngene yo penak kayak gini. Maya. Sana tau lah ya. Raisa Farel. Mangece. Urung ngerti. Ngene iki terus apa kita? Kowe pacar no apa ora? Coba posting iki. Mom. Kenapa tek emah? Kenapa tek emah? Yo, ngono kae ta, Pak. Jadi saru kene Ren. Dadah. Mau posting ora? Ini siapa iki? Apa ngono? Ini kenapa? Kok iki piro iki? Oh. Iya. Waduh, pun aku kayak 8 lho. Si. Wes ayo lah main lah. Yo, Pak. oke. Yo aku sih. Aduh, iki kalau Oh. ketemu iki kertas apa kira? Terus apa iki? Kaki. Ini. Sabar no. Nang kabeh to. Ketemu kira? Bae yo, ngono. Ya sombong ya Allah. Aku dikat. Ayo Bati. Nggih. Ora ndi kowe iki? Ayo kopi ku ndi? Ora ngopi ta mau? Bakal ndi? Enggak apa-apa. Tahu. Pam. Papat. Pam. Parani sih. Pernah apa iki? Big Bang.
Nanti kopi kok tak jadi. Elok. Kopi kundi. Sendiri. Siji to. Ya. Bayo. Bekasnya ini. Ora. Sekarang Apa lagi? Aku. Ya. Abang. Ah, boleh. Oke. Skip Dika. Apa iki? Farel. Anjay, pacarku Cece. Anjay. Main ta. Yo. Nah, bener. Kemana, Pak? Wah. Wah. Nah, bener, bener. Mas mutung tapi kopinya dibayar sih. Yo, sesuai pen. Hah? 100 sesuai kan ngepek. Ya season nah to kurangane. Wah, pas bengi men. Balik ah. Tapi aku urung mangan apa-apa. Waktunya breakfast sih. Kan mas keisi perut kenyang, hati senang. Terus udah mulai lak bengi ngomongin Jadi aku cek pengen mangan. Tapi ya bengi mak. Kita dadanan yo napa toh sepi men ki. Wah, kena enek copet mati aku. Padahal nih kono mau panganannya enak-enak. Mandul-mandul. Baik, kok dhewean. Iya mas. Oh nanti ya. Baru nonton pagelaran reok. Menurut kok bengi-bengi. Iya toh mas, kan biasanya sore, bengi. Oh iya, maksudnya kok dhewean ngono lho. Karo Iya. kancane. Ya, piye meneh. Wis ora aku yo, tak terima mulai. Rasa mas, ditingkas tekan. Wis ayo manut wae, tak terima mulai. Wes, Bang rasa. nopo-nopo. Wis kene aman-aman. Tenan. Aman. Tenan lagi. Tenan to. Yes. Amat lho mas. Siap. Mbak lah jenengmu sapa? Cinta sapa? Kita tahu. Ya garing. Bapak mas, nih mandek ini weh. Piye? Lan opo teman iki? Iya, udah senane makku. Walah ya wis. Ya wes. Mana butuh apa-apa? Jus kami. Hah, ya. Kasih ya mas. Oke. Saya cobain sarapan ngopi. Ngetan weh. Balik ini. Apa yang mbak esok taruh bulan ini? Minder tuh mas, ini udah jam 11. Lu masa? Lah iya. Dengar neng di. Mainin pasar. Yang tak terkeo. Rasa mas. Wes ayo, kayak jelek ntar anak ini. Dari mau wegah-wegah, orang tani. Wah mas, ojek larang. Tenan tuh. Loh, mas, kayak mana ngendi? Mana tak aku.
Kira pesen apa? Apa ya? Iki. Piro siji apa loro? Cici ae. Saya. Mas pesan. Kowe cah cilik pangananmu akeh men to, Le? Iya, Mas. KS karo panas ya arep kok campur. Iya toh Mas, ben mantap. Loh, tapi wis entek. Kedoyan apa ngomong? Maaf, Mas, lapar. Wong ki piye to? Pesen loro pangan siji tok. Pangan dhewe. Jare bali, kok malah rene? Sik delok. Ya oke kowe. Ih. Mah, Lan opo omong? enak dipangan. Mah, Lah terus jalukmu apa? gelemu kembang. Kembang. Hmm. Ini apa sih? Betul sih. Lah, aku kan tinggal. Aku kenal lagi mau bengi. Apakah nyaman? Kira-kira nanti jadian gelem ora ya? Ah wah, beri kita tembak. Makasih ya, Mas. Oh iya kan ngomong. Mana aja telen lene suara. Enek, Sopo? Gusti Allah. Lah kuwi yo kabeh wong kalah. Kowe gelem ora dadi pacarku? Mah, Lah napa mo? mau kembangi, tapi gelem awakmu. Loh. Terus iki piye? Mah, aku mau kaya ngono. Jalukmu sing piye? Gelem gue kembang, tapi itu kembang kaya ngene. Ora gelem kembang iki. Mah, Tapi gelem karo aku to? Yes. lah jotos ya Heni. Kira tiga iki. Rasa. Mal kamu ngantuk. Hantu? Yo. Apa itu hantu? Kamu ngantuk pikiran terus kok. Alah. Kok belum tahu?
ngirim. Iki cek aneh men tiga kembang apik-apik ora gelem. Kembang ngene pat-pat. Tina iki seru ora? Seru? Seru banget. Apa iya? Iya. Iso. Iso kan karo kowe. Gombal motor sih. Liburan ini ke pantai yuk. Ayo. Oh iya, ayo. Ayo. Tapi ning endi? Ndek Parangtritis wae lah. Parangtritis emang bisa ngecamp, yang bisa ngecamp lah. Biar seru, bakar-bakar. Endi, Cik? Iya, oke. Ning endi? Rekomendasi tadi. Wedi amba. Mana ya, Pak? Iso buat ngecamp. Iso? Rame-rame iso. Iso sih. Ngajak Farel. Ngajak Farel? Farel karo sapa? Lu ya dia pergi aja kan bedene. Iya sih, tapi kan nek ora dijak masake. Terus piye? Iya. Nah, tapi wong endi sik saiki? Iya, masuk pergi aja ngono terus ngilang. Kayak Farel ya? Iya kayak Farel. Cewek gak sih? Masa sudah cewek? Siapa ceweknya? Cewek tenan orang kayak? Bener, masih tenan kayak? Oh bukan, masuk cewek kan? Wah, ini perasaanku ora penak iki. Nek kayak mau positif demit. Tapi wis nene ora nak tarik bengi ngene iki. Ora Mas. Mana Mas? Oh mau kene to? Iya. Ini mahku. Ya wis kan lak mlebu. Tak goleki wong tuamu. Oke. Tenan ya, Mas? Aman. Langsung ya. Parah dek, wingi rasi sore ya Isya? Nanti jalan rene ya? Awi penasaran, wingi cewek tenan orang di bonceng ke. Rumah sawu? Ya rumah saku ya ora, iki positif demit. Kayak parah tuh Is. Dek, tegasnya Is. Udah ke bro? Ini ngondi. Perdolan to. Sama siapa? Yang kota bos. Yang Wendy. Ya ndek wingi kan to. Ini Renose, tak tekoni sih. Piye. Renose. Wingi yang wi uang tenan apa udu? Ya wong tenan to. Endi delok nek wong tenan? Ya lah. Lu nak ora percaya iki. Endi kene delok? Loh, Tapi kowe dhewe ngono kok. dhewe piye to? Delon. Lho lah kowe dhewe no Rel. Rumah sapa piye, Dik? Kuwi positif demit. Dhewe piye to? Karo cewek kok. Dhewe iki dhewe. Madu mah itu. Nah, madu percaya. Ayo buktikan ana ini omah. Ayo parane. Ayo. Ayo, parani. Dik Jan. Tinggal kene pite yang mlaku wae. Ah, los. Serak to? Gerak. Ayo. Bet ya mau iki. Wis positif. Piye to? Lara percaya omah iki lho. Terus Bruno ae langsung rono ae. Bruno ae Doni. Iki nek ora tak goleki apa perlune sak telat.
Piye kata-kata gini iki, Mas? Wah, kata-kataku piye iki? Tenang, sing tenang, sing tenang. Iki lho, yang ini lho. Ora to. Iki lho. Opo? Sik, iki sing tenang sik. Nang opo lho? Sing tenang sik iki. Wis kadung seneng kok lah. Iki sadar ora iki? Sadar to. Iki sadar sik. Wis sadar ku lho. Wis saiki tak urusane sik, kowe saiki tenang sik ning kene. Kowe sapa? Kok wani-wanine kancaku mbok gorene? Karepanmu ya apa? Kancamu sing nyedaki aku. Dadi deknen kudu melu aku. Iya, melu. Ora iso. Pokoke alame dhewe-dhewe. Rel, kowe iki sadar kok ora wae, Rel? Ora iso. Kowe wis tekan kene ora bakal iso bali. Wis saiki ngene solusine. Sak dhewe kudu iso sak pemahaman. Saiki yak dhewe ning ndi aku ora ngerti. Penting piye carane yak dhewe iso bali. Lho demite piye, Mas? Ameh ngurusi demit. Wis saiki ngene wae. Sak dhewe lunga bareng-bareng ben iso mulai yo. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Amin. Yo saiki wis demite reneng. Saiki ayo Pak Debali yo. Protokol rapi. Alhamdulillahirabbil alamin. Piye? Para Pak aman? Aman. Pak Is juga Aman. saya Pak Debali yo. Ini kok sih. Iki saiki sadar ora? Iya, Mas, sadar, Mas. Pacarmu ini apa sadar wis ngerti to? Oke. Positif demit. Jomblo ya jomblo rel. Ning ya demit ya ora dipacari. Lah piye meneh demite ayo, Mas. Ya kena ngi pembelajaran ngi kabeh dhewe. Ya golek iyang ora kudu cepet-cepet, ora kudu iren-irenan karo kancane. Sesuk kenal karo kancaku sesuk nek pengen duwe iyang ya. Ora pengen jang-jangan, Mas. Aku mau wisan. Apa iki? Nduk. Ayo. Kowe kangen ndi? Bareng aku wae. Wis bengi. Wis bengi iki ora apik kanggo wong wadon. Ayo melu aku. Ya nek ora gelem wis nang arep apa piye? Ngene. Ora gelem, wis nang mburi. Apa? Ayo. Alah ngono yo gelem kok. Nah. Hati-hati. Aku tak kaya mak printing ya.